Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu minal khalaiqi wal bashar. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para ibu-ibu saha berdaya ingkang tansah diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan mujahaken muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan rahmat taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing jam menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir, kesehatan batin, so kesempatan mugi-mugi sedaya menika mangke dados sarana anggenipun kita ndherekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amargi sedaya menika wau hanggadai napa nggih semangat hanggadai niat ingkang kiyat wonten ing akhir hayat kita menika wau husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Samenika utawi mangke tanggal 17. Samenika tanggal pinten? 14 napa 13? Dinten Kemis niku insyaallah tanggal setunggal. Nah niki pas inggih menika tanggal setunggal dinten apa setunggale? Oh, niku tahun baru Hijriyah. Nah, siapa mboten? Ayo tahun utawi bulan-bulan Hijriyah. Sepisan bulan dari Muharram setunggal, sepisan Muharram. Bar Muharram napa? Sofar. Bar Sofar Jumat napa? Rabiul Awal utawi Maulud. Terus Rabiul Tsani. Terus napa meneh? Jumadil Awal, terus Jumadil Akhir. Bar niku Rajab, terus Sya'ban, Ramadan, Syawal. Bar Syawal napa? Zulkaidah, terus napa meneh? Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, niki para jamaah haji ingkang sampun kondur nggih sampun wonten, tapi khusus Solo kalian Sukoharjo dereng. Mangke tanggal pinten? 19 insyaallah. Nggih. Dados kita menika mengakhiri wonten ing taun utawi wulan Hijriyah menika wau kita selalu menapa introspeksi, koreksi diri. Apakah amal kita, apakah sedaya ingkang kita tindakaken mangke dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala utawi mboten? Monggo menika wonten setunggalipun hadis saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih menika alamatus saqawati arbaatun. Tondo-tondone inggih menika kecelakaan, sakawah. Kecelakaan niku enten sekawan. Enten sekawan. Ingkang sepisan menapa? Wong niku nek duweni sifat nisyanu dzunubil madiyah wa hiya indallahi mahfuzah. Siji, yen wong kuwi mau duwe sifat angen-angen semua dosa yang pernah kita jalankan selama ini, niku wah mesti di ngapura karo Gusti Allah. Niku dereng tamtu. Wa hiya indallahi mahfuzah. Wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika masih tersimpan rapi, tidak pernah kena virus. Kados napa? HP, kados napa? Laptop. Nah, ini kan suatu saat kena virus. Tapi catatan Allah Subhanahu wa taala tidak mengalami seperti ini ribuan tahun. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sampai sak menika sampai akhir
hayat sampai akhir dunia menika masih tersimpan rapi. Ingkang angka kalih wa dzikrul hasanatil madiyah. Nah niki mulai kecelakaan manusia itu orang yang selalu mengingat-ingat kebaikannya selama ini. Kebaikannya apa? Ya banyak sekali. Aku pernah sedekah rono, pernah berbuat baik ini. Wah, itu dieling-eling. Terus wala yadri aku bilat amrudat padahal sedaya amal ingkang sae panjenengan menika mangke badhe dipun koreksi, diseleksi. Apakah ada dari niat wonten ing manah panjenengan ada tendensi apa, ada apa niku wonten ing mriki wala tadri orang ngerti aku bilat amrudat ditompok apa ora ditolak. Demben aku besar utawi dek wingi kita mboleh sapi sing bobote sak ton punjul. Enten boten sak ton punjul sing beleh? Enten. Sinten? Pak Presiden. Lah niku apakah murni dari Pak Presiden atau murni dari pribadi atau orang-orang yang sudah merasa kelet karo Bapak Presiden akhirnya mereka ikut nyumbang atas nama Presiden tapi ki kelompoke wong akeh. Nah nggih saged-saged mawon. Enten melih nggih ta? Enten ta niki patungan sak sekolahan isine wong 300 urunan 2.000 apa 5.000 apa 10.000 kanggo atas nama korbane si fulan. Lah niki permasalahan kados ngaten masih tercatat rapi wontenipun ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor pinten iki? 3. Wa nazaru ila man fawqahu fid dunya. Nah niki mulai. Ya kuwi wong selalu melihat kelebihannya orang itu di dalam casingnya. Casingnya apa? Wah, saiki numpake mobil Alphard, weh jos, sepatune mengkilat jos, atau apa melih? Napa menene pakaiannya selalu glamour, oke. Omahe tingkat, oke. Itu orang-orang yang semacam ini ya toh akan kita perhatikan oleh orang lain. Nek mlakune rada wis miring-miring ya sandale jepit, mlaku numpak sepeda pancal dipancal ngok-ngik. Sapa kaya Bu anu Bu Minu nang patogen kula niku nguk-ngik. Ha mandeke tak wene oli kula wis ramune. Kok ya ora dioleni. Ya apa-apa. Wala yadri napa fidun ya. Itu adalah urusan donya. Wa ila man duna fiddin. Ya ta? Iku urusane dudu urusan agama, dudu urusan syariah. Nggih to? Wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala tidak merasa rendah panjenengan. Nggih to? Hanya kepada orang-orang lain. Coba nek arepe jagong, yo ala karim ya Rahman. Dewangi apa-apa nyilih. Nyilih. Nganti sibuke, nganti sandale lali. Dadak sandal sing jepit terus tak enggo mau. Saking pikirane wis tekan ngendi-ngendi. Enten ngoten niku. Nganti lali ya ku mau karena sibuknya pikirannya karena ada unsur semua apa yang kita miliki nek sing jenenge jagong harus dikeluarkan. Dene manten ndara manten jenenge apa sing diiman-iman kudu ditokne. Nah iki enten meleh sing mantaini
Manten itu asal kata dari mantaini. Man itu manusia, taini itu dua manusia. Dado yen enek manten ora enak rono mantaini jagongan sak gedung. Iku jenenge ora mantenan. Siji, manten iku mesti ana sing calon manten kakung. Terus sing sidine maya calon manten putri. Iku jenenge manten. Nek lanang kabeh jenenge ora manten kuwi. Nate ngenten nggih. Enten nggih to. Dilalap KUA ning wilayah kono, Boyolali. Kok ya ora nganti selektif, ora nganti teliti apa jenenge nek sing jenenge ngene iki biasane wadon. Iso wae to, tapi ternyata lanang kabeh. Sur sing sijine yo didandani wadon. Memang wajahe mirip-mirip wadon. Akhire dinikahke bar ngerti entuk berita sruing-sruing gitu. Akhir langsung dibatalke. Nah niki perlunipun panjenengan yen badhe mantu itu selektif, golek mantu yo selektif. KUA yo selektif, ya to diteliti, KK, KTP, waline 10 hari kerja sebelum hari H dikongkon neng KUA. Niki putra nomor pinten, mangke dijawabke napa piyambak napa mboten, sinten saksine. Lah, saksi dua saksi yang mendampingi calon temanten ini adalah harus orang yang tahu benar-benar asal muasale bocah iki. Nah, ngoten to. Tapi ning daerah-daerah sing napa menika wau, kados mriki niku sing jenenge wong sing asli sak jeretan kok mboten enten mriki. Kampung Sidorejo iki kabeh wong sing neneka niki. Ah, Bumi Insan yo neneka. Bu Latif yo neneka, kula yo iya. Putrane Bu Jarot iki Pak Jarot neka gitu. Ora enek sing asli mriki. Lah nek diseleksi aku mbiyen yo ngertiku yo nang kene iki yo kuwi. Tapi nek mangkene generasine putrane jenengan, putune jenengan niku baru tahu iki asli kene. Lahir yo ning kene. Wilayahe nang kene dari KTP pertama. Nah, inilah namanya selektif di dalam masalah yang berhubungan dengan keduniawiaan dan pada gilirannya adalah berhubungan juga dengan akhirat. Akhirnya napa niki? Salajengipun yaqulullahu taala, akhiripun Allah Subhanahu wa taala aradtuhu falam yuridni fatarabtuhu. Niki Allah Subhanahu wa taala, aku merindukanmu, merindukan dia, sedangkan dia tidak menghendaki aku, maka dia atau aku tinggalkan. Kita menika badhe sowan dumateng Sang Pencipta. Inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Rumiyin menika Nabi Allah Ibrahim alaihissalam badhe dipun pundhut dening malaikat sinten? Israil. Niku dheweke napa malaikat Israil kan nggih sopan to. Nabi Ibrahim panjenengan jatahe wonten ing alam donya sampun badhe telas. Lah terus piye? Lah panjenengan nggih ngalami mati. Harus kula cabut nyawane panjenengan. Loh, lah aku ki sebagai Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Lah aku ya kudu utawa sampean nganu matur nggone Gusti Allah kono. Aku tak ketemu sik aku. Nah, kenapa? Saestu malaikat Israil lapor dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kawulanipun panjenengan ingkang asmanipun Nabi Ibrahim menika badhe kula cabut nyawane niku piyambakipun alasane niku terus niku kekasih panjenengan tapi dereng saged napa mengizini yen dereng leres-leres panjenengan merintahaken. Oh iya ngene wae. Rono sowana ngene Nabi Ibrahim. Ibrahim panjenengan napa mboten badhe pinanggih kalian kekasih panjenengan sing ngasihi panjenengan.
Oh nggih saestu malaikat Israil nggih tenggene Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim panjenengan apa mboten badhe pinanggih kalian kekasih panjenengan Allah Subhanahu yo pengen ketemu. Lah nek pengen ketemu kedah mati rumiyin. Nah, kenapa? Saestu. Yo aku gelem mati. Akhiripun Nabi Allah Ibrahim alaihissalam leres-leres akhirnya dipun cabut nyawanipun. Wonten sekawan tiyang, sekawan nabi yang sampai sekarang niki meninggalnya atau di mana rimbanya niku tetap misteri. Sinten mawon? Setunggal Nabi Isa. Menurut versinya Islam niku mboten dibunuh, mboten disalib. Tapi napa? Diangkat dening Allah Subhanahu wa taala sepisan. Engkang kalih Nabi sinten? Nabi Khidir. Nabi Khidir itu nggih ta berpisahnya dengan Nabi Musa nggih ta alaihissalam itu ya gara-gara Nabi Musa tidak mau sabar setiap apa yang dilakoni oleh Nabi Khidir selalu bertanya gitu. Nabi Khidir panjenengan niku lho. Lah panjenengan kok iso ngedekne tembok sing runtuh kaya ngeten tur yo ora diwenehi apa-apa. Nah, pertama niku terus meneh wis tak wanehi apa ancer-ancer mau aja nganti pisan-pisan takon wis takon neh to. Terus nek meneh peristiwa numpak perahu. Lah perahu apik-apik banget kaya ngene kalau Nabi Khidir dibolongi. Lah Nabi Musa nggih mesti usul interupsi Nabi Khidir. Lah niki mengke wong sakmene iki tenggelam niki. Kapal api-api dibolongi. Mau wis tak kandhani. Aja pisan-pisan takon. Nah, peristiwa-peristiwa kados santen menika wau pernah dialami antara Nabi Khidir kalian Nabi Musa. Sasampunipun ngaten lajeng napa menika wau saiki wis ngene. Saiki wis apik-apikan aku tak rono enten ono nang kene tapi ternyata Nabi Khidir langsung menghilang tanpa jejak tanpa bekas wonten ing panggenan kala wau. Pun sasampunipun ngaten sinten melih Nabi sinten melih? Nabi Idris. Nabi Idris niku seorang nabi yang mau dicabut nyawane. Usule aku pengen roh neraka sik. So aku wis roh neraka aku gelem mati. Terus enten melih wis diduduke neraka. Pun sakniki jenengan pun pirsa ta neraka lho wae. Sok kanggone wong sing padha ora iman manggone ning kene. Wah ngeri banget. Akhirnya apa? Wis sakniki pun ngertos neraka ta pun ajang kula cabut nyawa panjenengan. Urung sik. Napa melih? Pengen ro swarga, jadi swarga ki penak. Ya, malaikat Israil nggih langsung digawa ning gone swarga. Nah, nang swarga wah penak banget nang swarga. Pun ta ngertos swarga ta? Nggih wis ya. Saniki ngeten. Saniki metu. Metu nang ndi? Ya kok swarga. Lho mon aku metu. Lho syaraté teng mriki niki kudu mati sik. Kados kula panjenengan pengen ro swarga, pengen menikmati alam swarga nggih kudu mati dhisik. Akhiripun apa? Ya wis aku tak metu. Ning Nabi Idris duwe taktik strategi sandale dikerekne ning swarga. Wis bar metu, lho aja dipateni sik aku. Lah napa? Lah sandalku cek keri. Lah keri tepo ndi? Lah nek kono mau. Ayo wis jikok sik disuka. Wis dibadi jikok, akhire Nabi sinten wau? Idris ora gelem metu. Lah penak kaya ngene. Wah, pokil tenan iki. Padha karo kula wonten menika yang pukil
Nate kula niku badhe nyebrang dhateng Bali. Nyebrang Bali, teng Bali numpak perahu tongkang zaman biyen niku. Aku ora ngerti sing jenenge Bali kaya ngapa. Gitu. Kula nglirik sing jenenge tukang njaluk karcis niku lho. Kan muter ngeten to. Wong tengah-tengah niku truk, bis ngoten niku. Lah kula lirik, oh wong kono, aku mlangu kene terus. Wonge muter ngeten to. Aku terus tak ikuti, tak lirik. Lah wis muter kan ya wis muter meneh to. Oh, berarti aku selamat ora, Mbak? Bayar. Jenenge wong bokil. Ora langsung ditangkep kae muter-muter kae dilirik iso wae latih bae bayar bae. Ora ndek dhuwit cempluke. Apa do karo Nabi Idris niku. Nabi Idris nggih alhamdulillah sampai sekarang pun beritanya masih misteri. Katanya di dalam Al-Qur'an itu wonten ing tempat yang terhormat alian tempat yang terhormat. Nggih, sedaya menika peristiwa-peristiwa ingkang dipun alami para nabi dan rasul. Lah sekawan kriteria menika wau kita sampun ngantos hanggadhahi pemanggih kados ngaten menika wau. Pramila wonten ing awal-awal Ramadan awal-awal bulan napa niki? Ayo lali meneh. Muharram niki kurang-kurang dina iki. Muharram kita menika tugas atus hati-hati gitu. Peristiwanipun kok eneng tanggal tahun Hijriyah, eneng tanggal tahun Masehi. Napa sejarahe? Antawisipun menika dicetuskan pada zaman sahabat Umar bin Khattab. Nggih zaman Rasul dereng enten kalender niku dereng wonten. Tapi namanya bulan kan sampun wonten. Tapi kalendernya itu belum ada. Kapan mencetuskannya? Mulai bulan apa? Awal tahun menika wau. Zaman semanten Umar bin Khattab mengadakan pertemuan darurat istilahipun karena napa? Umar bin Khattab menerima suatu surat pertanggungjawaban sebagai khalifah Abu Musa al-Asy'ari dadi gubernur urung ditanggali akhiripun wah iki piye iki? Padahal semua itu harus autentik enten tanggal. Awake dhewe urung duwe tanggal wekdal semanten antara satu dengan yang lain satu napa menawa tanggal 1 Hijriah itu kapan dimulai? Apakah satu di antaranya usulan nggih menika mengawali tanggal setunggal menika wau bulan Maulud. Bulan apa? Bulan Maulud. Bulan kelahiran Nabi to. Usulan itu tidak terima. Akhiripun enten mulai karena kelahiran Nabi layak untuk mengawali kalender Hijriah. Ada lagi mboten bulan Maulud napa? Akhiripun bulan musim Isra Mi'raj. Napa Isra Mi'raj itu? Rajab. Karena Rajab adalah peristiwa yang agung karena diawalinya yaitu salat. Rasulullah ditimbali dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ngaten menika wau para sahabat. Ya, ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Akhiripun menapa? Sayyidina Ali karramallahu wajhah, orang yang menapa menika otaknya jenius akhirnya mengusulkan yaitu bulan Muharram ditetapkan sebagai awal Hijriah tanggal 1 Muharram. Nah, pada saat itu gitu niku Indonesia niku kan punya kalender sendiri. Tahun Saka niku tahun Saka niku adalah tahun orang Jawa yang lebih dahulu gitu. Tapi setelah Islam itu sudah terdengar sampai Pulau Jawa itu juga mengiyakan mengamini
Nggih menika para ratu, para raja wonten ing Indonesia cocok kuwi nek Muharram itu sebagai awal daripada kalender Hijriyah. Nah, pramila benjing pas tanggal 10 Muharram gitu, 1 bulan itu adalah sebagai hari atau bulan yang istimewa yang pada saat itu adalah dibuat acara-acarane keraton pramila zaman semanten gitu. Memang orang-orang itu kan masih jarang sekali taatnya kepada sami'na wa ta'ana, kepada kerajaan itu luar biasa, sehingga kalau di keraton bulan-bulan itu punya gawe hitanan utawi mantu orang di luar keraton pada diundang ono kabeh sibuk nang kono. Dadi ora ono kegiatan di luar keraton. Sakniki mawon mboten di keraton nggih. Uger wonten ing napa Pondok Al-Qur'ani gitu. Niku nggih acaranipun benjing tanggal 15 Muharram niku wong-wong di luar khataman to nggih, khataman waktu niku benjing. Nah niku orang-orang di luar Al-Qur'ani santri-santrine Bang Kathah saking Indonesia gitu. Tidak bisa atau tidak mau mengadakan acara mbarengi kaya ngono kuwi mau. Sebabe apa? Lah putrane dikhatami apa wong tuwane ya ora nang nggone pondok gitu. Mungkin gayeng niku nggih. Niki adalah asal muasal saking peristiwa Hijriyah nggih. Dados ngantos sakmenika enten mawon tiyang sampun napa menika wantun ngawontenaken napa acara-acara wonten ing wulan Muharram. Sebab napa kesibukan dan luar biasa, tidak ada unsurnya kok jerene aja aku ndak kualat dan lain sebagainya, tidak ada. Cuma kita ini menghormati acara-acara kegiatan-kegiatan ingkang sampun dipun rancang racik wonten ing tempat-tempat tertentu nggih kados Al-Muayyad niku nggih khatamane pas Ramadan ketok ini kok nggih. Nah niku nek daerah Jawa Timuran nggih menjelang napa menika bulan Syam bulan Ramadan menapa ngawontenaken acara-acara kados ngaten menika wau. Nah niku monggo kita menika introspeksi dumateng kita sedaya ingkang wonten ing detik ini kita menika sampun menghadapi napa wulan istimewa. Pramila Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dawuh kala wau mboten wonten tiyang menika wau ingkang abadi wonten ing alam donya. Sebabe napa? Nggih jenenge wong niku kan kudu regenerasi. Panjenengan ora ketemu karo kancane mbiyen SD. Sing wis ora ketemu 30 tahun, 40 tahun. Lah ora ana sing dunungke kae kancamu mbiyen SD-ne bareng ning kono. Baru nek wis cerita-cerita ngeling-eling, oh iya. Kalau mbiyen niku enten manten tengen mbadikan ngen kula niku enten saking Jakarta niku. Enten aku sapa? Ayo aku sapa? Oh lali aku lali. Oh lah wis puluhan tahun akhirnya nggih bar dieling-eling. Oh iya baru kelingan. Tapi nanti pada akhirnya wonten akhirat semua orang itu akan teringat rekaman-rekamanipun dari kalau wonten ing donya pramila monggo kita anggenipun kita nindakaken perkawis ingkang sae gitu wonten ing alam donya menika wau napa antawisipun Rasul panidhawuh khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Sak saesanipun tiyang menika ingkang dipun paringi usia panjang tur nggih tumindakipun salah bawa muna-muni niku sae. Lah niki potret tiyang-tiyang ingkang sebagai penghuni surga.
Lah niku kula potrek alhamdulillah jamaah wonten ing Al Amanah niki calon wajah-wajah penghuni surga. Alhamdulillah amin ya rabbal alamin. Nggih. Sedaya menika wau nggih usaha. Perkara akhir hayat awake dhewe ora ngerti, sing penting kita menawa sering maca istighfar. Apa istighfar? Astagfirullahaladzim. Monggo. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Abu Nawas nggih gadah napa? Abu Nawas niku seorang yang pujangga ulung nggih. Napa kisahipun Abu Nawas inggih menika wau nalika piyambakipun menika gesang niku keadaan dunia, glamornya dunia menika wau boten remen. Napa anune? Napa karangane? Menika wau lali aku. Lali. Ayo Abu Nawas karangane apa kae? Ya lali ora kelingan. Nggih bijing dieling-eling. Bijing Pak insyaallah niku wau nyuwun pangunten nggih to gandeng jane kula menghubungi 2 hari yang lalu sanggup. Ternyata ditimbali tiang sepuhipun secara otomatis ya ngebotke wong tuane dhewe perkara benjing tesih wonten wekdal. Nggih alhamdulillah wonten ing mriki kula nggih nyuwun pangapunten ingkang kata-katahipun amargi nggih menapa ingkang sampun kula usahaken ternyata Allah Subhanahu wa taala ingkang nggadhahi nggih power kekuatan utawi menentukan takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Pemene cekap semanten saking kula akhir kalam doa nggih monggo kita doa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwali wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Allahumma hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jal karim adhimil sudanik. Allahumma ighfir lana dzunubana khotoyana kullaha wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba jamil ustadina wa dhunuba jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliq khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wa hada siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil khalqihi Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran pada Ikhwan Haji Abdul Latif. Semoga ilmunya bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Monggo pengawasan kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa
mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.